Kita belok kiri arah Wonosalam. Kalau ke kanan arah Medowo. Moro jarak kita belok kiri arah pasar Wonosalam. Oke kawan, kita sudah sampai di pasar besar Wonosalam. Halo. Sip, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan melakukan sunmori atau motoran minggu pagi, start dari Pasar Kandangan, Kabupaten Kediri, menuju Pasar Wonosalam, Kabupaten Jombang, dan dilanjut sarapan di Warung Kali. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ono ning pinggir Bengawan. Selamat datang di Desa Banaran. Depan ada petikan, kalau ke kiri ke Jeruk Wangi, bareng Taman Sumber Pandai, wisata sumber. Kita lurus ke Mojowo. Lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ing pesantren panggonane.
asku mambang kabeh kuwi ana ning Majarata. Taman Pagora, Sumber Ciput, Taman Tirtayasa, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, wes kinure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Pethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, Stilo ya? Stilo. benjing mriki malih. Apa? Tahu kuning kecok pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, ndang konteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Kita melakukan sunmori atau motoran pada minggu pagi. Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan. Taman Hari ini Minggu tanggal 30 November 2025. Sekarang jam 8:55. Suhu tercatat 30 derajat Celcius. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun
muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Sekarang ini di Dusun Putuk, Desa Banaran, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Kediri. ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene Sebelah kiri ini hutan jati, sebelah kanan rumah penduduk. Wisata sumber Cakarsi Taman Banaran Taman Krasek lan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh Nah, ini kanan kiri hutan jati kawan. Usia Erlangga kebun bunga matahari agro lembah tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto Jalannya nanjak manja. Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho wes kilure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane terminale Tamalan kuwi jenenge Setono Pethek pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge kabeh kuwi Depan itu ada persimpangan, kalau lurus arah desa wisata Medowo. Nah, itu kita belok kiri arah Wonosalam. ceritaku iki
ndang bukteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri jadi bisa diperlebar yang ya. Taman Sekartasi Kalau wilayah kandangan pun di Ombol, masa Wonosalem. Tapi kabeh yang ya Wonosalem anu ya sempit ya. Pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya Depan itu ada persimpangan. Wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae Kutha Kediri wiwit biyen pancen Di belakang tadi ada persimpangan kalau ke kiri arah Bareng Jombang. Taman Prantang Depan ini ada persimpangan. pinggir Bengawan Kalau ke kanan arah Hutan Jayabaya gaya Medowo. pikiran Kita belok kiri arah Wonosalam. Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerang Taman Krasek lan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ning pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang Depan itu ada persimpangan. Kalau ke kiri arah Wonomerto, Karangan, Bareng. Ke kiri ini ke Sumber Biru. Kita lurus arah Jarak. Taman Pagora Sumber Cibut Taman Tirtoyoso Taman Bendung. Ronggo Taman Bejo Taman Harmoni Iya, Memo jadi Gresita. Iya. Jembatan Brawijaya Suhu tercatat 28 derajat Celcius. Stasiun Ini sudah masuk wilayah Wonosalam kawan.
Tono Petek pasar tradisional, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jarang kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran, Depan itu ada persimpangan, kalau lurus ke Anjasmara Njara kita belok kiri arah pasar Wonosalam. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Suhu turun lagi Sore menjadi 27 derajat Celcius. Hawanya dingin sekali kan. malam minggu pancen rame, muda-mudi kekocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Ndi? Kediri wiwit biyen Adem ya nggak? keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Balai Desa Njara. Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Oh, kita lewat ini ya nggak? Ning pesantren panggonane, Museum Adem. Erlangga, kebun bunga matahari, Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi
Ini kalau kiri ke Sumber Biru ya. Kita belok kanan arah pasar Wonosalam. Taman Pagora, Sumber Ciputaman Ketoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni. Masalahnya kan banyak anu tuh yang ya. Memorial Park, Jembatan Gak membosankan kan anu tuh. Aduh lewat mikir gak apal-apal ya. Kayak baru lewat nih ya. Stasiune neng Baluwerti panggonane, terminale Tamalan kuwi jenenge, Setono Betek pasar tradisi. Durung musim ya yang iki apa sih? Stadion Brawijaya. Nih, bet-bet itu gak ya ya. Itu kan di Duren nih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhong pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, Suasananya syahdu kawan. wis kondang kalogo. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan buktekno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Ini kawan, kita biasanya kan lewat belok kiri ini. Lewat belok kiri ini kita coba lewat sini. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like
dan subscribe. Saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kekocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae, kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ning pesantren panggonane, Museum Erlangga, kebun bunga matahari, Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Gunung Klothok, Rumah di sini jarang kawan, vegetasinya masih rapat. Ini ciri khas Wonosalam. Apa yang enggak? Ayo. Coba. Ini perkampungan. Taman Pagora, Sumber Ciput, Taman Kertoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, wes kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale tamanan kuwi jenenge, Setono Pethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya, Apa pondok yang ya kuno? kandange macan putih.
Ojo lali kuliner lan oleh-oleh. Kita pondok yang Pecel punten benjing mriki malih. Tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo maca-maca nek desa apa? Jaran kepang kedhe abang wis kondang kaloko. Ayo dulur sing penasaran karo critaku iki. Dan pokteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng. Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan. Suhu turun lagi jadi 26 derajat Celcius. Dingin kan? Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang, atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi. Sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Wayah sore aku mlaku karo kancane. Alun-alun malam minggu pancen rame. Muda-mudi kegocekan bebarengan. Sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng. Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan. Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Welcome to Wonosalam Boarding School. Selamat datang di Pondok Pesantren Wonosalam Boarding School. Wisata Sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Museum Erlangga. Desa apa ya ora ngerti ya. Karena tulisan-tulisannya ya. Agro Lembah Tretes Wisata View Mangirjo.
lan gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Kerja bakti gitu. Seneng urip dek rukunnya nan yang ana sing iso listrik, ana sing iso apa. Andise ndek Tajinan iki ana ahline listrik wis. Are token yang are 6 sebelahku yang are kontrak yang ya kerjanya di gane pabrik gula krebet yang Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gromo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park ya apa mau mandek iki sing tekane bejo kuwi helman. Jalan Roho wis kilure jero. Aku pengenane ndelok videone arek yang teko pasar rene yang tebuse kemau yang Neng Baluwerti panggonane dusun apa desa? Dusun apa desa? Tamalan kuwi jenenge Setono Dusun atau desa Mangerjo kawan. tradisionale Tolong kawan-kawan yang tahu Yang Brawijaya bisa tulis di kandange macan putih kolom komentar. Dusun yang ya. Ojo lali minar lan oleh Pondok Pesantren Baitul Makmur Wonosalam Jombang. benjing mriki malih tahu kuning kecok pisang cek nyambel Dusun Mangirejo, Desa Wonosalam, Kecamatan Wonosalam. Ora ketinggalan karo seni Durian kawan-kawan. Jaran kepang ketrek okang wis kondang kalogo. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki. SMP 1 Wonosalam. Buktekno dijamin ora bakal rugi. Iya cedek. Oh, dia kan durung tau lewat ini, makanya sih. Kutha Kediri Tapi aku pengen ndelok videone yang pancen channel arek yang teko kono rene iku tembuse ke mau. lan kuwasela Batinku kan aku sering tau apa ngamati di pasar yang arah rene kok rame ini loh. Itu mesti penduduk oke yang ternyata yang bener ya. Penduduk kan lumayan oke sayang ya. Lagi kan pasar ya. Aku kan gane mandek ini, delok rene iki ning ndi nih batinku yang. Oke kawan, kita sudah sampai di pasar besar Wonosalam. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Boleh mangan apa yang? Ya milih yo wong pecel apa soto apa. Video saya teruskan sampai ketemu warung untuk sarapan kawan. Awake dhewe kan tekan dhuwur kono biasane. Ini ya. Wengi iku Iya, iya. rembulane isin ngetokne wujude langit mendung uga nutupi Hah? cahya lintang sumilire angin Hah? sansaya handutut ati kaya melu nyekseni nalika dhewe ninggalke aku neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo Koramil Wonosalam, kantor kecamatan Wonosalam. Kang hanya seni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti Ada kan manting di sini kayaknya. Notorejo Wonosalam lho. Notorejo. saiki wis Berarti lor kono Wonorejo. sing kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu Dixon Park. marang aku Apa ya? seneng karo caramu yen nyawang aku Dixon apa temu? ya seneng karo sikap lincah manjamu Apa kene? asam kemuyumu kae bungae atiku muga aku lan kowe tansah nyawiji
selawase. Udah panas, udah panas. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu, ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. Kang nyekseni langit uga bumi, muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti. Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro, yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Endah rembulan sing etok wengi iki, isih endah lelatenmu marang aku. Endah lintang kawuryang ing wengi iki, isih endah rasa tresnamu marang aku. Halo. Isih endah. Sikas. Warung kali ya, mana salah Mas ya? Tresnamu. Sering ke sini? Sering ke sini? Oh, rumahnya mana? Oh. Jadi jogging ya. Ini jauh, Kudus. Di mana? Jombang. Dari Ulu, Pak. Oh, dari Ulu. Airnya jernih Mas ya? Jernih, Pak. Ini bisa dirosong. Gimana? Boleh dipindah itu, Pak. Oh gitu dia. Ibunya tapi anu apa? Kedinginan. Dingin, Pak.
Tadi lewat nggak sengaja kok, perut lapar mau cari makan kok pas ini. Dari mana, Pak? Saya dari Malang, Kasembon. Tahu? Ayo Mas ya, Mbak. Akhirnya kami putuskan sarapan di warung kali Wonosalam ini, kawan. Oke, sampai jumpa lagi di video berikutnya ya, kawan. Kalau sen kopi Bos. Iya, iya.